Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Cantik Vlog. Oke teman-teman, kali ini saya sedang berada di Dusun Bero, Desa Jeblogan, Kecamatan Karangtengah, Kabupaten Wonogiri. Oke, kali ini saya sedang berada di hutan alas. Lagi dolan, lagi manen jenenge? Mili lada utawa merica. Bagaimana keseruannya? Simak videonya sampai habis. Blusukan turut ngalas. Rawan itu kowe. Biasanya oke. Enak tanduran iki kok ora enak tanduran ya? Ora mletre-mletre piye to? Gerareng ke mrica. Ya makanya aku arep ngindangi mulwane enak apa ora. Ora pangan kethek. Heh? Lah iki to arti mei jarene iki mau. Lah abang sithik langsung dipangan manuk ya entek ya. Woi lumayan. Alah, janggelane nganti kaya ngene. Janggel. Emang jene ning urip kono? Pohon lada, merica lada neng gunung. Iki ora mati-mati, mak wis suwe banget iki. Wis kiwit kae no barengan mbiyen kae no. Nganti saiki ijek urip bae. Aterane wong nandur merica saiki, Mak. Emang regane murah? Regane abene karo 40. Saiki 100. mosok? Mbiyen 40 saiki 100. Saiki berarti wong bodho arep nandur mrica meneh no. Lah wis mending tanduri mrica. Anu yo. Gini yo. Nandur mrica ki. Ini sing ora enak. Lah iki wine. Lah gerang iki yo ora urip. Lah sing cilik-cilik dipilih no. Endi lah wong wis ora enak ini. Lah kek nandur siji ngono lha kae sing nggon anu pot enek. Kayak nandure ki engko ameke nek ameke ning kono ndur jegungan wae. Paling ngene iki engko larang, tapi nek wis bodho panen kabeh engko paling ya murah neh. Wis ngono kuwi. Iki ki sore nek wong nandur kae. Etan kono tandurine apik kali, Mak. Apik kono iki. Lah nek ora direpot. Sopo sing arep maculi? Mulih. Ya takon mulih. Mulih kono aku. Jarang ngeriti pari. Ngendi sor kuwi? Lah kae tan. Lah tek etan dhisik. Iya lah ning tuwek kae barang. Ketanggon tumpang sore mbahan. Wah, iki kaya ngene iki. Ora dirampet sisan, Mak. Wong tuwek. Rontok piye to? Kaya ngono to. Paling kok nek bodho panen ngono ya gek murah meneh regane ngono iki. Iki kan ora enak. Ora nek wong panen ya larang. Dipermainke guran kuwi asline. Tak direke iya. Sapa wae, engko porang nek wis bodho Padha duwe akeh. duwe akeh ya ora payu.
Wong Ya an ngono-ngono kuwi. wong apa jenenge? Permainane karo apa kuwi? Ya kur karo Dagang iki. pedagang-pedagang kuwi. Wis diakali tok. Wis mulai gawe emang. Wis. Oh. Iya takon mulai emang. Nek kancane. Di si. Ini wae, Mak. Ini kita dipeki. Iya kita sing. Abang-abang. Ora dipeki kabeh wae, Mak. Ya urung tuwek salok. Iki sing abang iki legi. Ngemut siji wis. Legi. Pedes. Legi-legi abang. Lada utawa merica utawa sahang. Sahang wis panene wis biyen terkenal daerah kene ya Mak, Karangtengah ya. Terkenal lada nih. Saiki wis modar kabeh renek wong nandur. Saiki wis renek sing gelem nandur mergone gampang mati ya Mak ya. Gampang mati ya cegah. Lah ndur kono mah yo akeh no. Guys, padha kaya ngene-ngene iki ke. Lada ke. Isine bugang-bugang, ora kaya biyen rapet-rapet ya. Iya, Ben. Dirukun, dirabuk iki wis dadi hutan belantara. Pokoke nek jenenge tanduran anggris. Ora dirukun ya wis. Payune ki ora patek. Ora patek. Ya wis. Wis wegah ngrukun. Soale Biyen aku nek eneng kutho larang ya isian ya sebenere. Lah aku biyen kan ijik turut alas ngrukuni tak anu sapine rung ogah. Saiki sapine wis akeh. Saiki ngrukun sapi. Ngrukun sapi. Wedhus. Wedhuse ya Wong akeh. sitok. Dadine Nek tani ora tani ya ternak ya wis ngono kuwi. kabeh diarepi. Ya wis ngono ya Lur. Aja lali di-like, komen, subscribe, di-share nek video iki bermanfaat. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.